salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Wayahe ngadeg nggih nggih. Hati ini berbunga-bunga. Arepe munggah panggung iki gak berbunga ya apa? Tabuane dungkleng dungkleng kaya arepe dadi manten anyar. Halo. Tapi kita kecintaan kepada Rasulullah, sayang kita kepada Rasulullah pasti akan terbalas. Nggih napa mboten? Kalau cintamu kepada sesama tidak terbalas, maka bagaimana rasa hatimu? Sakit apa badan? Sama wis kadung sekonyong konyong koder, cintamu ki tenanan. Lah kok mikir tenanan? Sampean gandrung mangan ora enak, turu ora penak, kelingan sing wong sing bose nengi. Lah kok jeketek wong ora demen ning awakmu, kasihan deh lo. Halo. Tapi kapan kecintaan kita kepada Rasul, sayang kita kepada Rasul pasti akan terbalaskan. Njih napa mboten? Kulun jenengan kudu akeh sayange teng Kanjeng Nabi. Sampai Kanjeng Nabi badhe sedo niku sing dipikirne mboten kok bojone, mboten kok donyane, mboten. Sing dipikirin nopo? Ummati, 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 umatku, umatku, umatku. Sing dipikirin karo Kanjeng Nabi niku umate. Nggih mboten, Bu? Mula sadurunge Kanjeng Nabi lahir iku wong wedok iku ora ana regane. Zamane Kanjeng Nabi iku wong wedok kena ditukar tambah, Bu. Bu. Cara Kanjeng Nabi gak ono, yakin sampean diopar oper nih karo bapak ya arek-arek. Apa nih katene ngomah ora pati sayang, lek arepe kundangan, lek arepe becek kudungan ayu melipis, tapi lek ning omah pacaanmu kaya genderuwo manak. Mambu terasi, kemiri, mambu kecap, balsem PPO, nang ra klamben kerokan ae. Bapak mulai teko sawah, batuk tambalin koyo, guru di gulune di bludru karo minyak kayu angin. Ayo sing lor pengin roh. Masa pengin roh aku, Bu? Kok gak tau roh aku? Ya beginilah resikonya jadi artis. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka Kanjeng Nabi lahir, harkat, derajat dan martabat seorang wanita diangkat setinggi-tingginya. Artinya wong wedok biyen niku urung Kanjeng Nabi lahir kena ditukar tambah pas dolan dek kene kancane iki kok kancane secak apa bojomu cek ayune cak pengen nah bungkus wong wedok kena dibungkus cak bojone ayumu cak ndahe penake duwe bojo kaya ngono kuwi tapi lek gak sayang penak apa nilik lek aku aja wis anak-anak wis mati tak saduwi kae biyen. Halo. Tapi Kanjeng Nabi lahir, harkat martabat wanita dijunjung setinggi-tingginya. Artinya dengan seorang laki-laki, wanita berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Wanita diciptakan dari tulang rusuk seorang laki-laki. Iga wekasi wong lanang manggone ning tengah, ora digawe teko tulang kepala untuk disunggi-sunggi. Mboten. Tidak dijadikan dari tulang kaki untuk diinjak-injak. Bahkan wanita seharusnya dijadikan kanca samping, dadi konco samping, bukan konco wingking. Halo. Ora kok biyen, wong biyen iku senengane wong wedok didaleh nguri, senengane mung dapur sumur ka. Dapur sumur ka. Saiki gak, wong wedok wis pinter-pinter, ana sing dadi PNS, ana pegawai negeri, ana sing dadi guru, ana sing dadi kepala desa. Nggih napa mboten? Ana sing dadi camat, ana sing dadi bupati, ana sing dadi wali kota. Surabaya wali kotane sinten? Bu Risma, kenal? Padha karo aku. Bu Risma kuwi lanang apa wedok? Wedok, beliau bisa menjadi wali kota Surabaya.
Karena apa? Zaman Kanjeng Nabi dilahirno sehingga wong wedok saiki wis padha mulya. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi lahir kuwi gawa rahmat. Awak dhewe ditampa seneng-seneng, jenengan pikir tabuhan ngeten iki minangka bunga Kanjeng Nabi biyen wis lahir. Nggih napa mboten? Lek gak ana Kanjeng Nabi nang persil ora ana endok-endok. Kan nang persil ora ngundang kencrengan aku ora dikongkon ngajire ne nek Kanjeng Nabi lahir sampean saiki padha dikiran nengke ne dikeki ber dikeki gedang dikeki endok engko bali aku disango kari gendang-gendang ne lho sampean iki nambu warai Allahumma sholli ala Muhammad. Lek Kanjeng Nabi gak lahir, langit gak ono, bumi gak ono, lintang rembulan gak ono kabeh. Tapi Kanjeng Nabi lahir, alhamdulillah. Kanjeng Nabi lahir, beliau hijrah dari Makkah ke Madinah, tabui karo terbang. Tola al badru alaina min saniyatil wada. Penak saiki. Halo. Lek cara wong mantenan iku kon nabuhi terbang. Pancen diperintah karo Kanjeng Nabi, nggih mboten? Jenengan aja ngremehne terbangane iki. Niku implementasi timbang ngeploking wong karo ngeploki terbangan. Nek ngeploki wong iso kena salah paham, iso turun ning penjara, mangan jangan kangkung ngingahi iki. Pengen ngamplengi terbangan mbok sak cepote tanganmu ora ana wong nyeneni. Nggih napa mboten? Hormat dinten kelahiran Kanjeng Nabi, sampan tabu terbangan malah oleh ganjaran. Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, kita harus yakin seyakin-yakinnya hanya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mampu memberikan syafaat kepada kulo jenengan. Amin Allahumma. Mulai zaman Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, Ibrahim, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Shu'aib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, hingga terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku sing iso nyafati namung Kanjeng. Mula sing pateng shalawatan nggih. Ditambahi shalawate mergo cintane nang Kanjeng Nabi nggih. Sopohan bisa nyafaati umat iki ikhlas akhlaki sempurna tugiasi nyebarni agama ring dunya ketorone ketoro tambah yakin bisa sobra tabuh lagune cukup rogo isun cukup Nabi Yusuf Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Hafal Quran. Sempurna tugasnya nyebar ni aku mau ringan dunia ketoro ni ketoro tambah yakin hey hari kodoh kangen bisa bangkit dan jangan nabi Yohan Selawatan marang Nabi ngeriko
saudara Muhammad. Demi waktu malah disuguhi onde onde, cocok napa mboten? Niki mboten sembarang lagu Bu, cobi kula oncei karepe niku piye? Angel lho iki lagu niki tak rewangi suwengi wong ora melek-melek kok niki. Sopo hang bisa nyafaati umat iki ikhlas, akhlake sempurna. Tugase nyebarne agama ring donya nyata. Ketoro nih ketoro tambah yakin. Tidak ada satu nabi pun yang mampu dan diberikan kesempatan untuk memberikan syafaat kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Saman berdiri maco sallallahu alaihi Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Kencerengan sholawatan dikiran tibaan mesti kangen disyafaati kanjeng Nabi. Gimana pembetan? Kari podo kangen disafaati kanjeng Nabi. Yohang tertib moco sewu solawatan marang Nabi Riko. Halo. Nyata-nyata nisa iki rasano dewek tentreme nong ati. Yakin 100% lek jenengan moco solawatit tenanan atimu bakal ayong tentrem. Amin Allahumma. Sian nang Lebanon, Ibu. Jenengan ngertos Lebanon. Lebanon iku cluring, mlon biyen. Kadung riko becak petang tahun teko kono. Neng Lebanon niku Bu, lek Maulid Nabi podo, tapi ning kono ora ana endoke, ora ana kencerengane. Ning kono iku nyumet mercon. Dadi kapan Maulid Nabi niki mercone langsung muni dan. Kaget. Mercon muni masak ber. Akhirnya krono mercon muni tembak muni anak wong Nasrani kan kepengin delok perayaan Maulid Nabi. Sampai anak wong Nasrani niku kaya apa to jadi mulutan iki kaya apa? Delok tengri ku napa? Ternyata ada peluru nyasal nembak ning sirahe. Dien anak sirahe kena tembak. Akhirnya digawa ning gone dokter, dokter tidak sanggup. Dokter Lebanon mboten sanggup. Dibawa ke dokter Amerika, sampai dokter Amerika angkat tangan karena apa? Harapan hidup anak wong Nasrani sudah tidak ada. Jadi ini dokter ini, iki anak sapa? Bapak ikon Rene, ibu ikon Rene, kon delok sing terakhir mergo anak iki ora ono harapan urip. Akhirnya ibu iki nangis wak, arepe mlebu kamar iku nangis. Sambate ternyata tenggene kanjeng Nabi, padahal tiang Nasrani. Jarine ibu-ibu niku ngeten, Muhammad
Iki anakku kena tembak sirai mergo hari perayaanmu, mergo dino kelahiranmu dirayakan oleh orang Lebanon. Sekarang berikan syafaatmu kepada anakku, kalau memang benar-benar, kalau memang nyata kamu adalah utusan dari Allah. Tiba ibu mlebu ruang operasi, mlebu ruang instalasi, anake sehat, penyakite ilang, luka di kepala tidak ada bekas sama sekali, sehat terjinas malih, alhamdulillah. Ibue kan gumun, lho Le, sampean kok wis waras? Nggih Bu, sampean kok iso ngono kuwi piye? Niki mau ana wong lanang, wonge nganggo jubah putih, ambune wangi, wajahe mencorong, terus ngusap sirah kula, akhire sirah kula saiki sampun sehat. Oh ngono Le, nggih Bunda, sapa sing wis ngusap sirahmu jenenge wonge? Terus sing namine Muhammad Rasul. Dadi sakal niku tiyang sepai langsung masuk Islam, bahkan dokter di Amerika juga masuk Islam, alhamdulillah. Nah, saiki awak dhewe wong Bragong, wong Sumber Groto, wong Persil, sirai gak kena peluru tapi kena masalah-masalah. Halo. Nek gak masalah apa? Mikir dunia, mikir penyakit, mikir anak, mikir duit, mikir bojo, mikir utang, mikir kreditan, mikir listrik, mikir becek, mikir gajajan, mikir tuku rabu, mikir panen ora sido panen, mikir lan liyo liyane. Akhire sirai kena migrain, awak dhewe pusing tujuh keliling. Ora sapi tu to bu pindo ae lak yo cukup ya. Halo. Lek pancen kaya ngono kuwi bacakan selawat insyaallah tambah barokah amin Allahumma. Kesulitanmu akan diudari, apa diudari ku? Kesulitanmu akan dilepaskan oleh Allah berkah daripada selawat amin Allahumma. Amin. Sajaya anakmu nakal wacane selawat. Halo. Anakmu katik nakal turu depen wacane selawat Ibrahimiyah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina. Jempolanmu lebone ning udulane sing dhuwur, terus usapno ning dhuure mbun-bunane anakmu. Insyaallah mari nakale. Amin Allahumma. Bojoku nakal pak, gampang. Bojoku nakal sa'i cak bendino ngeloro. Wacane selawat, bila perlu bacakan Fatihah. Halo. Tak kaya resep jenengan bu, mugo-mugo manfaate. Amin Allahumma. Ning bojo nang katik nakal wacane Fatihah, carane lek bojomu pas turu cedekono alon-alon petigri ngono terus ila hadroti bojo kula apa ngono Al-Fatihah. Saman wacane Fatihah ping 11 Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin, tapi disambung nggih Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ping 11 engko terus sebulne mbon-mbonane bojomu alon-alon. Insyaallah mari nakale. Amin Allahumma. Tapi aja engko bengi soalnya bojomu saiki ning kene. Halo. Yo tunggu lah seminggu seminggu kas lagi rotok lali. Lah iku bengi yo ngerti rek. Ah lah iku mesti aku ambil di sepul iki haji-haji ne Pak Jenderal. Akhire sing lanang ateh rotok turu, sing wedok timi. Lah ciri sing lanang ndang sebulen jere merem-merem iki. Ndang sebulen sing lanang sing wedok wis khusu bolot-bolin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wah ya ape nyebul sing lanang tangi. Wek. Ora sida nyebul. Yo enteno lah seminggu kas wong wis turu ning ngoro. Amin Allahumma. Wis to barokah selawat yakin 100%. Aja yakin karo liyane Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. B
biyen niku nuwun sewu Bu, ana wong teng Bali, biasane jenengan teng Bali niku lak napa diperiksa KTP, nggih napa mboten? Di antara deretan orang diperiksa KTP-nya ada satu ibu-ibu yang tidak membawa KTP. Bingung, wis kandung teko Bali ora nggawa KTP. Akhir bingung piye? Maca selawat sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Muga-muga aku ora diperiksa KTP-ku. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Ngarepe kabeh diperiksa, dilalah teko dheke. Ayo Bu, silahkan terus. Alhamdulillah. Halo, yakin apa mboten? Kulo enten rencang. Rencang niku ngapunten, biasa niku supir travel Surabaya Malang, Banyuwangi Surabaya. Nggih tergantung delok pelanggane. Bali teko Surabaya, teko Kalibaru niku lak subuh. Nggih mboten? Teko Kalibaru kok ana wong wedok numpak sepeda hotel nggawa tobos kreken, kreken numpak tobos, nggih tobos. Numpak tobos. Akhirnya krono mobil anter ibu-ibu moro-moro nyebrang akhirnya ketabrak bruwat akhirnya tobose glundung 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 guling sak wong-wonge tobose ajur wonge ra apa-apa sepedae tugel kabeh jarine kanca kula ya Allah alamat mlebu penjara kuwi iki sepeda apa mobil diparkir uangnya dendangi tobos ajur sepeda ajur uangnya beset kulitnya ngawain boten gitu. Halo ya Allah Bu jenengan boten apa-apa boten Pak jenengan boten apa-apa awak ini bisa ujur waras seger mager mager boten apa-apa Bu boten Pak ya Allah Bu tobos ajur sepeda ajur kok jenengan boten apa-apa rahasianya apa barokah selawat Pak jenengan ngertos kula niki lek setiap budal teng pasar mesti maca selawat yakin apa mboten sama dadi sak iso-isone maca selawat timbang rasani tanggamu nggih mboten ngemiki anak selawat anak nangis tanda cek insyaallah meneng warase meneng nangise amin Allahumma. Oh anak nangis di lagi nyanyi noy demen nih di kujang kujang oh koyo di sayang sayang turuni kemulan tembiang demen nih di dulang gejang awas tau wis alias bumbuh tenang anakmu lah orang itu dinyanyi lagu nih Mbah Surip tak gendong kemana-mana tak gendong orang-orang hasilnya biar ngurut di dawi moco sholawat nong kanjeng Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana muhammadin enak itu oke lagu ini ganti bagus tuh ya rasulallah salamun alaih hey ya rafi asa ya rafi ganti meneh ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika penak wonten nggih sampean karo goreng-goreng Allahumma sholli wa sallim ala oleh ganjaran bengong sih Mas Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad Ibu timbangane podo-podo ngetokne hawa, ngetokne omongan, ayo kang podo diridhoi kali Gusti. Aja digawe ngrasani tong, aja digawe ngrasani kon. Co, saiki musim enek wong penak diomongne. Nggih napa mboten? Sajake kancane oleh nikmat, sajake kancane oleh bunga, mesti dirasani. Kuwi biasane wong kudungan apa wong keduan? Kudungan. Wong kudungan apa wong keduan? Lek kudungan sampean lek keduan aku. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad.
Timbangane ngrasani wong, Ibu. Sampeyan ngono kuwi lek dirasani wong, atimu lara napa mboten? Lara, mesti dirasani wong. Jenenge wong mari tuku dirasani, mari tuku dirasani, mari tuku dirasani. Sebel, sebel, sebel deh punya tangga kayak gitu. Nggih mboten? Ana tanggane nyapa, difitnah, diomong sing ala, diomongne sing gak bener, mesti atimu ya. Loro hatimu rasane loro yen bentino dirasani tonggo seneng ngumbar aibmu seneng kole